Shit, shit. Gosh. Ayo. Lah, ini emang gawe ta? Emang gawe wis. Ini. Wis diwara mau wis bener nang dhuwur mau. Neng di sini neng ngerob aku neng mana mana tu neng. Yeah, niat neng umiah niatnya itu kuyo pamite megawe. Tuku piye wang susu kemot. Mene wis mulo ngon jaga ning kono. Mari kena tamu polae. Oke, lanjut. Biar kapok dia, kita kepung. Padahal gak salah apa-apa dikepung. Arep senengane nggih perkara. Jeli nih. Pasar Banyuwangi, guys. Getuk Sri Tanjung weh. Lurus pian. Ngaran munyeng kok mrono. Saiki searah pola. Iki arane pani. Lemong ta, utawa menggunakan lemong. Nek ngene iki akeh artis Banyuwangi. Ngono catur arum ngono kene iki jare. Opo kyang buhang kyang kang ndi.
Lanjut, kopi, kopi cantik. Bung, bung.